Cah-cah sinden. Sinten? Ya kamu berang. Sing video Aulia ngene. Suwet. Ning TMI. Terus? Kok terus cacah ngedoh karo kamu iki ngopo kae? Oh alah. Loh, niku kan yo ngentoti adalah kebutuhan. Wah. Kok terus ngedoh ngono lho. Oh, wong nek ra ngentoti yo ditambakne yo bayar lho Mas, dadak operasi. Makanya nek selagi iso ngentot ya dintutno. Tapi kerep to. Iya. Oh, kerep. tapi kualitasnya Mas. Tapi Pret ngono. tapi niki bedone lek Mbak Neha iki kualitasnya. Badek. Kualitas. Oh ya, aku itu seharum melati. Iya, Harum seharum gaharu. Percaya gak? Percaya gak, Om? Hah? Percaya gak nek entut? Ya aku ora percaya mbok entut telakku wis mumpok aku. Ya. Makasih nih ha. Ya, boleh duduk lagi. Suwun Mbak Neha. Tak kira Mas apa didoi. Mas aku entut barang kok ya kena dadi konten kok ya. Lah ngepasi kok kuwi ora sengaja. Konten sengaja weh terus niki wau teng mriku wau nggih kualitase entute Neha tenan Mas nggih. Iya. Oh tak jangka 50 meter ki sik kedul. Yo Seli, Mbak Seli. Mbak Seli. Berdiri wong ayu. Ah, Mbak Seli. Sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene bebarengan. Rame-rame Oke Seli. Koyong-koyong. Matur nuwun. Ayo. Sip, Mbak Seli. Selamat pagi Mbak Seli. Semangat pagi. Oke, tetap sehat Mbak Seli. Tetap sehat, tetap cantik, tetap bahagia. Semangat. Di mana dong bahenolnya? Enggak duwe gimana? Kok yo paling ora yo gimana bahenolnya yo ngono. Lah sing bahenal ya mek Mbak Sri lho iki karo nek. Paya, Sri wis dilem sinden sampeyan kae, jare paling bahenal baik. kan sampean Mbak Sri, aku enggak pati. Mosok to. Awakmu iki Aku ki mau sak pondokan karo sinden to. Heeh. Sak pondokan karo sinden. Sinden kan saleh ning jero kamar. Terus? Aku ning ruang tamu. nggih. Mengi kok iso anu to. Mbuh aku ning jero nyapu adegane ra roh. Apa Mas? Aku ra roh adegane jero kok Sintayu justru muni. Wow, ngono iki. Kuwi iki sing diwau iki sapa? Sel. Aku nyeruput kopi ati seleken. Sampean gak ngerti lek wayane sinden ganti iku, Oh, iya. Mas. Iku lagi membedakan ukuran. Wah. Ukuran selendang Ketoke lebih anu panjang yang Mas Jerman mana, ketoke lho. anu ya gayeng saling sinden ya ning sinden-sinden ketoke gayeng ade sok ora. Sel. Dalam. Oh, jebul Mas Akbar ki ya. Heeh. Kok ya ilmu pengrekame kok ya dhuwur. Lho, lek urusan ngono iku tangkas Mas
sabar iki. Lah nek krungu kresek ngono wae ngerti sing Lah banter lho. Banter kok. Mas, aku tak belajar ning awakmu. Apa? Ya kuwi mau krungu ngopo ngono kuwi. Iya. Apa Seli? Nggih, Mbak Seli monggo. Apa? Nggih, niku wonten panyuwunan apa wau sing dereng Kangen bojo? kangen bojo Joko Mlarat nggih. Ya ampun manut wis. Joko Mlarat mawon nggih. Kuwi duet to ketoke Joko Mlarat. Nggih, Nggih. nggih, mengke nggih. Nah, siap. Siap. Oke. Nggih, monggo. Joko Mlarat. Duet Iki- sama Cak Gareng. Iya, iki napa wi jenenge iki kan nggih Joko. Heeh. Muga-muga dongane aja ngantek dadi Joko sing mlarat. Ngono. Amin. Joko Amin. sing sugih. Amin. Joko sing kanggo ning masyarakat, Amin. kanggo ning desa, kanggo ning nusa lawan bangsa. Amin. Berarti iki mek lagu wae ya. Lagu Mas. wae. Aja sampai kedaden. Andane kok ya. Gawe pangeling-eling. Iya, Nah, cek oleh nyambut gawe semangat. semangat, tetep semangat. Ya. Duetnya karo sapa Mbak Seli? Sama Cak Gareng. Oke. Oke, siap. Nanti, nggih, monggo. Dadekke yo. Yuk. Mangga. Joko Mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso urip wis mulya iki wis lantine karo dijaoke karo priya bagus sing padha sugih ora nyono lan ora legewa yen sliramu teko polo Terima kasih Seli. Sami-sami.
Joko Melarat sampun dipun Iya. pinangkani Mas Akbar. Kurang satu kali lagi ya. Dawuh siap. Nggih. Ayo Dik Sinta karo Mbak Aulia bebarengan berdua. Ayo. Sepatnya Cak terakhir Cak. Yuk, monggo. Oke. Selamat pagi Dik